kudu niceki waktune ning pakaian kudu disiplin. Goblok. Sira iki lambine lu priyen sira Eli? Melintir. Aduh. Goblok. Bolot jam, wak wek. Kayak ada warisan, boy. Bisa kan ada warisan, terang. Wah, itu pacet, cacat. Aduh. Sanyung. Coba bener, Sanyung. Beli sopan. Eh. Ajak ngomong cocot, mongol goblok. Ajak burki pun lembut. Belum. Ajak cocot. Cari ke kita seorang seniman. Tongtonan, tuntunan. Ajak cocot. Ajak cocot. Bangus. Bangus-bangus daki goblok. Bangus, kaya... Encong gak kerapi deh. Encong, Bapak Ewindu iki beneran tuh. Salah masalah nyewet pun masalah lambi. Memel saya buka kian tuh artis jerangnya. Aduh kerapi ya gak bisa. Ayo potong rambut. Lanyung si rabi siap ngukuk lambi ora. Salah. Coba kasih bener. Iku beneran anjiran lho. Kena bangus. Nyung. Mancing erisi. Mual bolongan si di mancing eloro mah. Ya dewat. Ya astana. Aja blok. Ayo blok kok blok. Waduh. Kerikku. Tolek. Waduh. Wes buku diles. Encok cirene pen usul apa? Mengenai gajian. Dodo. Coba. Sanyung apa usul apa? Nggih, mengkene. Coba ngomong terang-terangan ke pribadi isun. Ya putus sih meniki. Iya. Ya maksudnya hampir urut oleh hampir jelas ya, Bleh. Pusaka sing di ndeke wong Cirebon. Sing disilih ning negara Manrata miki. Apa? Salah. Manrata. Dudu Tarmidhi. Tapi di blok Senen, Kak. Entar. Kaplong-kaplong, Pak. Apa kayak? Bro, waktu. Kodit. Ki, lamun artis Tesi tinggal driji ana kabeh. Waduh, deran. Bos kerupuk. Duduk gam Mang Ratam Mataram. Ah iya bar. Iya. Ma. Hei, duduk Mang Ratam. Si bener. Siapa kamu kah? Si bener. Mataram. Duduk Mang Ratam duduk. Si bener. Mang Ratam. Er. Hah? Er. Bukalah. Buka. Huh, goblok. Sing bener e. Gokien ke Mataram. Encok, sini ada musul apa? Sok, kapan musul apa? Ngomong. Mbak kasjare kula mah wong sipate wong nyili apa mau si jomongaken? Iya. Wong nyili kudu dibalekaken. Nah. Saumpamane wong Mataram ki masih butuh. Priwet lamun digade. Oh. Ya, lamun diganti pirang duit, isun siap.
kanggo masalah nganti. Tapi lamun barang pusaka kang loro apa diboyong kaya-kaya aduh welas asih karun masyarakat. Masyarakat bangsa iki subur makmur tetap tentram lo jinawi beli kekurangan sandang dan pangan ya panjang kaya kula kodin ganyo eh kang cara kita ku seorang petugas abdi di negara ya. Ing paribasane cing duit sifat kedopi nulo anak bos sumangga kekang bos aku ngipung para punten mok kaula para jajaran kabeh sawon dumateng pun panjenengan munggah para alikaruh sekatai para jajaran dan para piageng-piageng tersebut kakang nggih mbok bolokan wonten tah punten bolokan wonten ulang gede kesawonan njaluk pangapunten Gusti nggih ya sehat itu bersih lah buat gue dan buruk dia ping-pingan gue orang itu yeah. Oh sedulur tinggalin pun orang obatnya halot temen kayak ya baru bos kosim ada itu yang ya apal ya hei kesubun gue Sanyong apa itu Sanyong apa nanti apa itu oh lising siapa bos kosim ditaruh kaku kula cimun ditaruh hei siapa itu pimpinan ngerti bocah ini kono sebagai apa bawahan bulannya bawahan diatur ning pimpinan kudu nurut bagus oke taruh kuku ya kuku bener ya pimpin nurut sana lagi bos ya bener kan kuku naruh iya daripada kebocoran ya dimet beli oh iya waduh real bocor diamanaken goblok ya ya nggih gemuyu boleh utut si rong bungkus gemuyu aku merasa bunga nggih kula ka bunga Gusti bunga merwata suta nggih suta gunung apa itu Marwata Mararata nah. Gede gunung masih gede atining sun mangkurat sing ana ning prabetasan Mataram di kula perjantan dumateng pimpinan kula ingkang nami Gusti mencurat oh mencurat maning apa halo bulane sun sekabe segunge para abis tana siwis ngariung ngempak merbayaksa ning ada breng sun si minangka apimpinan ing daerah Mataram punane sampean sun sanalika mau lagi sadurunge ketunggon pusaka sing cerbon kaya-kaya rakyat ngejarit maratan langit ngejek maratan jagat sesambate adu lara kelawan padu setelah ing sun ketunggon pusaka sing dalam cerbon ya ikut rong macem siji kembang wijaya kesuma hei rongokaken ning kana sing dijeblo tipe
Mungkin jeblok tipe karepan. Loh, loh. Sanyong, wis buku wong dapat daksa di beda bisa nyaca. Rongokaken pimpinan lagi ngupai wejangan. Nggih. Atau ngupai pandangan yang sekabe sing ana ning hadapan ingsun minangka pimpinan ing daerah Mataram. Waktu iki kaya-kaya daerah Mataram subur makmur gemari palo jinawi ora kekurangan sandang atau waning pangan rayate kaya-kaya pertanian langka sing mengeluh masalah banyu dalan ning perkampungan hot meat kabe rata kaya-kaya ning daerah Mataram langka sing dalan ora bisa diambah anak ada dengan dua kemis neng di anak gusti sih bilang di pampa pampa kan dengan di dalam lepocha oh. bocah lembut kok karir dong karir jalan ini bocah iku bisa diliwati tapi mencuman siji sijat mulanya sampean kabeh kudu merasa bangga ya setelah masyarakat Mataram iku seluk buluke langka wong sing mengeluh ning pertanian ning masalah dalan ning apa bae struktur-struktur apa yang ada di daerah Mataram yaiku sukses 100% bulane ingsun durung percaya 100% segunge kabeh hamba sing ana ning hadap ingsun kepengen weru apa sing dadi permasalahan ning daerah-daerah Mataram waktu saiki sampean sing tak tugasaken ning daerah sebelah barat apa eling-eling wong desa bleh wong desa priwil sirake ya unte jeme ning kabeh dari ya sampean kan wong amba pimpinan ya pimpinan ning masyarakat liruk umpamane kaya wong desa oh diibaratkan pemerintahan desa bagus punten jeme ning kabeh iya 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 sa umpamane ya masyarakat Mataram sing lagi subur ki sa umpamane wong Cirebon blado ya teka ya ya toli ngalap dama pusaka ya. Sing rong macem pusaka jubah tambal bulane sangkane ajelok paduk layang kloyong bae mari ngomong sing alon-alonan pusaka apa iku kang rong pak kon tersebut ya. Lakamaning lakasejane terkecuali kembang wijaya kesuma kang loro Bale Mangu. Oh, sak umpama ya. Dialap ning wong Cirebon. Priwen kon masyarakat Mataram. Dialap ning wong Cirebon. Iya, iya, bener. Sampean lir umpamane sun dari pimpinan. Iya. Sampean bawahan. Nggih. Lamonan hana wong alap noli masyarakat kita ning kene ngajerit maning sampean sing dadi bawahan kepriye? Waduh, ya blenak. Nah, bulannya pertahankan sampai titik darah penghabisan untuk mempertahankan pusaka-pusaka yang sudah ada di Mataram. Bagus. Oke. Siap. Tos. Aduh, eling-eling wong desa. Tapi punten kene Gusti Amang Kurat. Munggu kula tindakan sampean ki sawon. Ya. Jareka bakal barang kang oli nyili kutuk dibalekaken. Paling enak duweni miliki barang dewek oleh hasil pribadi jareka contohnya bos jadi di organ lamun segala tetek bengeke jarak kita wong dermayu oleh nyili blena woyah woyah lo wal jepis matem cocot tapi bakal miliki dek diri pribadi enak dinggone adem dinggone enak nah pada karo bedak mak pusaka mau lamun pusaka kang
warna loro dikembaliakan dibalekakan ning wong Cirebon luya luwi bagus aja berpangku aja bertubuh karo pusaka kang loro luwi bagus kitab contoh priwen niru jejak lan laku lumampai wong Cirebon kan kaya konon Gusti lebih jago ya lebih bisa wit nggi menunggu jare sira kaya mekono estu diibaratakan diumpamakan ya nggi sira duwe utang ordu utang ya. Nggih duwe utang ditagi nah sira anaknya 10 orang mangan duit tersebut apa kangen ngerutang apa kanggo ngliwet dingin ya, kita harus takon ya kanggo ngliwet dingin pada baik ini orang Cirebon mengambil pusaka yang dua macam tapi Gusti apa jareka anak peribahasa ini gali lubang tutup lubang caranya priwe oke rengokakan iya wis pokoknya yang mbak beli setuju kalau usulnya kadim nah karena kita wong Mataram seumpama pusaka kundi jukut maning kalau wong Mataram ya kelaran maning ya beli aku yang bangkrut perusahaan-perusahaan di Mataram ya beli bakal jadi kulama ya dukung sampean kulama dukung sekali bulit tetap bulit ya iya sekali maling tetap garong ya jelas dong oke mangga ini kun mah pilih borong sampean kun mah sekedar ngupai nasihat ngupai pandangan kan kaya konon Bapak Windu wis pokoknya pasan di melu ning Gusti mencurat mencurat Gusti Mangkurat Gusti ning Mangkurat los melu karo Bos Kosim Jakarta los wali getian cocok beres si kaleng los yum yum Gusti yum sonye nikin agungipun pangapunten Gusti manggil serene para kajar-jaran kawis kulih Pak Merbayak saya pun panjenengan yuk kapres apatun perjadatan dan pun panjenengan lamun toh duwe kerjaan apa kerjaane lamun duwe tugas apa tugasnya sumangga sampean dibebenaraan dikalian sekate perjadaran tersebut kakang bulane sampean tak kumpulakan durung tekan yang waktu nih tak undang durung tekan yang mangsa iya sunarapan catur gunem kabeh segunge para abis tanah sing wis embak merbayaksa ning adep ringsun sing minangka dadi pimpinan ing daerah Mataram yeah. Sampean lamun to ana wong-wong Cirebon sing bakal anjungut bedama pusaka ning daerah Mataram sampean-sampean kabeh kudu bisa menghalangi wong-wong Cirebon sing bakal arep anjungut pusaka atau bedama ning daerah Mataram sampun kuatos kakang yeah. Apa margane pribadi sulka sebagai magrei pleja manggung ane masyarakat pribaya masyarakat tetap isun bela ambelan pun panjenengan kata bagus usul manggil apa usul apa kiki maksud de ya ambil kangkung ngupai tanda semangat de para prajurit Cimataram ki bapak tuan rumah ki anak kaulan ki apa cek kaulan ya oh kaulan. Mama tuan rumah duwe kaulan bapak ne mega ki ya bapak ne mega ngomong ning reang ki nyong je nun nyong cepat-cepataken di saat kita hajatan ya ya alhamdulillah ki jane wis teka wis tek sempataken ya kiki kaulan maning bapak tuan rumah ki kosia jagate udan udan ora udan cuman perang setitik oh sia jak ki undangan pertekak kabeh ki undangan ki anak kaulan kaulane apa jajak kongko nembang oh jajak kongko nembang kaul termasuk kaule mama tuan rumah kudu dilaksanakan ya kudu memang iku termasuk wakili mama tuan rumah sedulur mama tuan rumah coba kudu dihormati prian-prian kudu dihormati ki kaulan ki bapak ne mega ki sira ki kok nembang ya aja hadir hari kang diundang sing dermayu marane mene ku sira dikok nembang sira ku ning kene ki sira karep menggawe apa ning kene nek oh iya arep mangayapot ya mangayapot kaulane iyen ngancil-ngancil bae bocah semet bocah yung tople be kok nembang tople ngomong arep ora cetak kok nembang pisan
wis dalah masa lah kapan gak jengkung rani ramak itu tukaran karo rapine be palas kok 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 nembang ira ki mengenen ki era ki pengen nembang ya ble ya ble ya gap nembang mung kudu jam su kok bukan menti rong fokus ka iya ki wabil khusus ya kanggo kiki dalam rangka begini ya ujung-ujungan yo cek ujung-ujungan dalam rangka hitanan sunatan ujung-ujungan japak ini iya parang etakon la ilo cek oh pesta laut pesta laut sunatan oh sunatan hitanan nyong nyong bos kawate disebut maning nyong ya aku dingin korea ngkar dongakakan senang pengantin sunat iya sebab ere yang mau ngakain gabung medalangan kadang-kadang turunnya kurang, mangane sopan kurang. Dadi sekecap omongnya kadang-kadang diijabah. Jong, pengantin sunat, gage waras, lamun wis waras gage mangkata ngaji, toli mangkat sekolah, lamun wis sekolah. Toli rokokaken luruta ning mimi karo ning mama. Bener. Moga-moga ha berguna ning Nusa karo bangsalan agama. Amin. Oh, Bapak Mega dong asa mono begar yang mah mana-mana kadang-kadang amplope 400, 300 ya ning anak-anak. Tulung aja nyu, aja wong dewe, aja nyu. Hari ini kene kan wong dewe. Ya iya. Kang Run masa kutukan weh jauh ora. Aja wong dewe nyu. Gengsi. Coba pala paribasa. Apa aja? Daripada tangan ning ngesor bagus, tangan ning dhuwur. Ah, serak ngerti. Tapi lamun anak. Oh. Ya tulung mengkesuk mah amplop pada 500. Harga pemaksaan itu mah. Ya wis, mengenin. Balik jalan lagi awan-awan. Waduh, organ bahari. Sawer bos kosim, waduh, waduh. Bos kosim, bos kosim. Kosim bos, waduh. Ya. Terutama bos bahari, yuk. Bos, ya kok bos bahari mau tukang kendang sih, nih ngasih anak malu. Sawer singan tidak bela dengan mis. Ya, bari, babang tut. Babang tut. Wes pasang arti ya, sira mau ngomong apa. Waktu bang kendang bener gak ngemis, sira kemana. Doli disalami maning kanggo bapak kubu siap perangkat desa nih. Kanggo bapak ibu undangan, bok pilih wonton nginep pengen nonton sandiwara Bima Suci. Doli disalami maning kanggo pemuda lan pemudinya kedik. Terutama. Doli kanggo bos kawate. Doli bos bahari, waduh wong dewek. Toli kanggo mamae mega bapak tuan rumah, toli nek kanggo bos kosime kedik. Toli wabil kusmane nek kanggo para tokoh. Di antarane nyo, tokoh ulama, tokoh masyarakat, tokoh cemen, tokoh sepatu, Siraki, tekang tokoh semen, tokoh sepatu irane arep ngemis. iya. Wis, garpan garpan jejaluk nimbah buyut Jawa belah. Moga-moga reang pengikian balik ning Dremayu diparingi oleh jodoh. Dedongane tole Mbak Ita ki masih melek belia. Mah kira-kira yang bisa beri kah jam Mbak Ita nepe di sini bisa beri. Ayo lang. Jika mau bos kosim rakyat dewek tanggung mamane mega bos kawat aduh aku dulu duit anak putus singa-singa khusus kanggo bapak Mega bos kawat jalur pangga
kapur. Masih kanggo bos Kosim, bos awak, jalan aku, tiga, bos Kosim, bos Kosim, kanggo mangsir santoti yang gede, mangsir santoti.
jamblang di mau panen. Aduh. Sayung. Blitak sangka. Marak durung Pak. Sayung suarane medu sekali. Yung, Sumi Mas. Yung, melek tawar durung Yung. Ngadang sawe randan Yung. Sumi. Aduh. Bos Bahari main durung Bos Bahari. Iya Bos Bahari takonana takon Pak. Ya ngomong esuk ning. Baita marak durung takonana. Esuk ya ngomong. Wah aja jangan ngapi saweran bae kok. Masa sandiwara bubar. Ah. Ya balik gue. Oke. Masa jarakin bajara kula mah hiburan wis dilaksanakaken. Kaulan wis dilaksanakaken. Kula mah tinggal nunggu perintah sing sampean iki. Oh, ya beli. Bajir. Semoga kakang. Bulane isun dewek. Kuanti-wanti. Ning kabeh sebunge para abistana ya kanggo memeriahkan daerah Mataram silakan paman kejaksaan iya aduh kakang anak gendeng-gendenge suarae wong iki kakang ayo seolah-olah dapat disandungkan kang dadi penghalang aneng perjalanan itu. Ayo, aman. Nyata apa beli? Kaya-kayae tamu tanpa diundang kumpungkin buang apa jejukut? Iya. Witin tresno joran mah joran mah sokokoli no waduh kakang yuk kaya-kaya eh kerutuk-kerutuk kembek-rempek iki kaya-kaya ora salah wong-wong si serpun nih kakang adi-badi ya bulan ini sun lagi enak catur gunem setekai tamu temrojok tanpa larapan lirka dia tumbak utul saking gundewa tegas ning hadapan ing sun ning darah Mataram bulane ayo adikku sampean sing waspada lan ngati-ati ya setekane kabeh segunge para tamu sing tanpa diundang kakang sekate berjadal tersebut iki wis ora nganti jare mbah jane wis siap siaga wis apakan direncanakan problema tersebut kapan panjenengan kakang semangka selajengi kakang ya apa ora ya semoga kakang sun tambu kabeh segunge para tamu sing demrojok tanpa larapan tegas ning arsaning sun minangka pimpinan ing daerah Mataram sun lagi enak catur gunem ning perbatasan yaiki tiba-tiba tegas tanpa pamit apa maksud lan tujuan tekah ning hadapan ing sun agenging Pak Samana Dalem mbok pilih kedugian kula sareng seperangkat ananging prawira ananging Cirebon dadak sentak gawe kaget sepanduran ning awakmu ananging sedurunge ingsun ngucapaken teja ning sulaksana iya teja ne wong becik sulaksana anyar tinemu sebab sananika ingsun aduh ninggalakan telatah Cirebon ing tengah perjalanan iki ana segeromboling wong-wong kang delengane gandang trengginas mula ingsun tambu kelawan awakmu berarti teka sing daerah Cirebon tekan ing perbatasan Mataram iki tambu ana kabeh
Ngrombol ning tengah-tengah dalan kono. Misun tak ubay. Isun sing diarani Mangkurat sing daerah Mataram. Mulane ingsun arep takon. Bagian sampean tak takoni balik tanya. Sun arep takon. Sira sapa bocah sing di tujuane arep apa? Oh, Gusti Mangkurat. Ya, aku Mangkurat. Paman, tradisan niki gong gedhe kabaran tiwas Kang Den Luru ketemu kepanggil ning aneng perjalanan. Ya, Gusti Mangkurat. Kewuruana dening pribadimu bahwa yeah. Ingsun Arya Kemuning putra saking Gusti sesembahan Sunan Jati Purba. Oh. Lan iki kejaksan panjunan Jakabayan lan para sanese. Oh, berarti santri-santri sing Cirebon. Yeah. Arya Kemuning iki putrane. Jakabayan kabeh segunge para elang sing Cirebon. Maksud lan tujuane apa? Gusti Mangkurat. Ya. Ana rong perkawis kang perlu den kemukakan kelawan awakmu. Nomor siji. Nomor siji ingsun aduh sing Cirebon silaturahmi kelawan panjenengan. Bagus. Kang nomor loro. Yaiku sedilat maning tempate tanggal 12 Rabiul awal ing telah tas Cirebon arep ya. Dianakaken salah sewijining riya-riya yaitu Muludan. Oh, Cirebon arepan Muludan. Ane Muludan. Ya wis, lamun Cirebon Muludan biasane dilaksanakaken tanggal pira, bulan pira, mangga dilaksanakaken. Ananging asal titah langsung saking Ramanda pribadi ning sun yaiku kang perlune anjukut atanapi kepengen jukut bedama pusaka keagungan Cirebon yaiku kang rong macem. Kang San Alika setahun kang wis kepungkur dan silih kelawan awakmu. Iya. Oh, berarti sira ada sing Cirebon tekan ing Mataram dikongkon ing ramamu dikongkon jukut pusaka sing loro sing ana ing Mataram ora kapindho. Arya Kemuning timbalan dadi kisim keguguk dadi lamunan Siran Jokot Pusaka ya ning daerah Mataram tulung aja ngongkon anak aja ngongkon siapa wong tuanira kongkon mini Amangkurat. Ya aku Amangkurat sumpingaken kelawan sebojoke Rema. Ya yen utang wajib papa. Ya yen utang wajib papa bayar yen nyili wajib papa nganakaken. Nah ya. Sanalika pengen setahun kang wis kepungkur apa ya. Awakmu ora eling ora kelingan bahwa awakmu sampai nyembah-nyembah an pengen an duweni salah sewu Arya Kemuning tahus timpo isun ora duwe urusan karo sira isun ora nyili karo sira lemonan bapak nira sing tekan ning adapan ijun isun arban awan arbangi saya pasrahkan pedama tersebut atas dasar titah langsung saking Ramanda Sunan Jati Arya Kemuning kang bakal an jukut salah sewu pedama kang anak Arya Kemuning ngundang apa sira tekan ning kidang ning kene bilang ilang kulit kandelmu ha Arya kamu ayo Amangkurat aku Mangkurat sumpingaken ah tekad di Arya Kemuning kelawan perjajaran pinangeran kang wis empak merbayasa wis tak siapaken bau kanan lan bau kiri pati wis tak siapaken Arya Kemuning undang saya apa? Tidak silo bawa sampean jajar kaya rejek Arya Kemuning harapan siapa sing lawan karo Mangkurat wong wis kaceluk muluk kejalan pria para kadang pinangeran pokatan wis dadi lembaran sejarah ing tlatah Mataram saat saya iki siap lan waspada ya iki berarti orang bisa dan dimedame ayo paman mangga diladeni apa Gurat aku Mangkurat apa utung rogi diperhitungaken maring jiwa pribadimu apalagi ini perbatasan saya ini perbatasan Mataram sampai titik darah penghabisan untuk mempertahankan bahwa pusaka yang ada di daerah Mataram saya tidak akan lepas saya tidak akan kembalikan yang daerah Cirebon Mangkurat aku Mangkurat daripada kejaksaan gagal tugas lebih baik korban jiwa tak kami hausakan alamata tangkap cukup
Kakai, memang rencana dan cita-cita pun panjangan ini terlaksana. Wong serba dan kakir berdama pusaka. Tanpa pribadi sudah mempertahanan. Adikku, sampean cing-cing-cing-cing terus. Rawe-rawe rantas, malang-malang aputung, terjang segala rintangan, apapun yang terjadi. Sampai ku atas kata, pribadi kau lah, wahai pancadaan kabe. Sampai aja nak maduk dari apa tugas tadi. Apakah terjadi? Maju terus. Harus kita serang bersama-sama. Mangat. Membelani kebenaran. Membelani kebajikan. Carbon. Keparat kurang ajar. Aku bukan anak yang ingusan. Saya bukan anak kecil. Saya bahwa dibodohi, bahwa saya akan dikadali. Kusmanium sing hormati. Saya untuk membela daerah Mataram sampai datang sedikit dalam kebijakan. Carbon, carbon, ke Kang Iwan, Mangkurat, ada pilihan. Kang Iwan sing ditembang. Kusi landak bos malium diewek. Pura kadak pilih ngerap. Saiki wis kawurana ucapan saking Mangkurat. Eman eman sing di eman. Kami pusaka Kebang Wijaya Kesuma. Mampangkang mengelak atas perintah pribadi kesun. Boleh tak jaluk tanggung jawab. Diusir pasukan Mataram. Dihadapi pasukan Mataram. Pajuak nebet dan laga ya. Kang Iwan bos cilandai minangka bos manium sing cilandai maju terus mapan tang mundur membelani kebenaran membelani kebajikan. Merengkang suara ini. Maju. Ku merengkang suara ini. Sandiwara Bima Suci dipimpin langsung enak Sumbandi. Sumbandi sampun lali selawasi maju-maju terus maju terus patah mundur suwarga dina wenayu dina wenayu. Yen maju tatu ning dadang, yen mundur tatu ning gigir. Papai Windu sampun lali selawasi. Kang Prana sing tembang. Nangka sing cangkring dewe kang pariyana sing ditembang maju sampun lali selawase maju kang pranaya ojo lamu maju. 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 Yuk.
Waduh. Maju. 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 Maju mana? Ayo, awas. Mampus ya. Ayo play, maju play. Yeah.
Ayo, maju. Maju, maju. Ayo. Maju, mundur. Maju. Iya. Awas. Au, maju. Thank you.
Para pasukan Mataram licik siraya di atas perjanjian di antara bunga kebetulan senalika mengelak atas peribadaan pribadi insul kang prayana sing cangkring dewe wakan sakih mandraguna tunasan pujana kulit orang pantawak paling pandai pikirannya gurinda. Anangi pribadi sun kang masih dua saksi pemimpinan Gusti Sunan Jati Purba. Kang Pranaya, Kang Pranaya, minangka sing cangkring dewek. Suang sule Kang Pranaya, matur kesun. Gusti Sunan Jati Purba, pribadi sun matur tewas. Lora pendekar Kang pilih tanding. Kalau menandingi pasukan saking Mataram iwah mangkulat manusia kang keparat siraya. Bila dilalitan orang lain kang pralaya minangkane sing cangkring dewe. Sampun lali mas lawasi kang pranaya minangkane sing cangkring dewek ora lali mas lawasi kembang bolet kang pranaya uweng saku papai meka nembang jawa cakup telu
wonge kasep karo kula aja semengkung. Aduh Bape Mega, aduh Bape Mega, bos awak bos kosi sing Jakarta dewe. Hari liang Pang Pranaya maliang liung Bapai Pranaya ditulat jer tunggul payun. Bapai Pranaya, Bapai Pranaya sampun lali mas kelawase. Aduh, Bapai Pranaya, Bapai Pranaya,